Angkat watuk bis. Burine Pak Do kae lho. Kayak ketok tua kae. Lah itu malah baru nikah loh. Masih muda loh. Masa baru nikah nek ketok tua. Wajahnya boros. Uripe apa kebrangas terus akeh. Wajahnya boros iki dadi ketok tuwek. Boros. Heeh, ya. Ayo. Nyanyi. Wis to? Wis. Nah. Padahal rambut tegap ke. Lah guru ngene-ngene terus kok. Lah rambut tegap. Lah ora enak kok. Iya wis. Ya lagune langsung sampai gunung ya. Oke. Sampai gunung. Oke. Arep apa kowe? Mboten apa-apa. Arep nyanyi. Arep ngangkat tok. Men di susul karo Nduk Dita karo Nduk Dina. Ya. Iya. Mangga ora? Angkat watuk bis sabar. Mimi obat nggih, mimi obat. Obat mata. Ngapa? Kopi. Malah enggak virus kayak ke situ. Kayak wis seneng ngombe kok. Oh nggih pun. Sing mburi kelir lho, enak sing cululuk. Oh iya. Lho mburi kelir enak sing cululuk. Kenapa? Unggah ke jebok ngono jare. Mburi kelir. Wah, wis. Nah, kene lek sejajar ngono ya. Oke. Nah, kan sama. Wis mau larekne urung ki mau. Ampun. Sepi ora tasane? Oh, Sementen iki. ya iki jane sikil kok jahe. Muntu, Pak. Mundu. Diaturke lagune Caping Gunung. Caping Gunung. Langsung gandut ya. Oke, siap. Joget ning kene ya. Oke. Sebab ilek wayang kulit, iki wayang golek. Ampun, mah. Kah wayang golek, wayang wong wae. Oh, yang golek wae. Mah, ngopo wae? Risi. Risi ngopo? Ha raga kok ngisor lho jogetke. Mengke jenengan raga kula. Iya. Kula dadi wir. Rupamu. Iya. Mangga Caping Gunung. Langsung dandut ya. Oke. Oke, yo, diaturke yo. Dan pecinta wayang kulit ya, saking Ibu Maria Tunda Dewi, anggota DPRD Kabupaten Nganjuk, saking Paksi Golkar nggih, nyuwun gending Gubuk Asmara kali Podang Kuning. Gending kula aturaken kagem sedaya Forkipimcam Kecamatan Brebeg, Pak Lurah Kecamatan Brebeg, Pak Lurah Sonopatik ya. Benjing sedaya kula aturi rawuh dhateng lapangan Gunung Sewu. Dalemipun Rama Widodo Desa Kepuh Kertosono. Mirsani pagelaran wayang kulit dalam rangka apa iki Golkar Nganjuk memperingati HUT RI ke-78 dalam Ki Anom Dwi Jokangko dan bintang tamunya Lucy Brahman, Andik TB dan Slindru. Wah,
besok malam monggo pecinta wayang hadir di Kepuh Kertosono. Nah, ya. Mana ya? Oke. Yuk, lanjut.